enggak. Gitu teman-teman, jadi kita masih menghitung. Apalagi ini ada permintaan untuk tidak merubah bentuk rumahnya. Aku ora nggawa dompet ya, Pak. Sesuk tak gawakno rene ya. Aku lali ora nggawa tenan iku, Cah. Sesuk ya. Aku iki mau gak nggawa, lali, Pak. Lali gak dompetku kari. Dompetnya kari ya kena dienggo tuku Lombok. Nek digawakno beras jenengan saged masak. Nek digawake beras saged masak. Teng pundi nek masak jenengan? Ya dadi ya kok ora dadi piye to. Nek sesuk tak gawakno beras. Ya, sesuk digawakno beras. Gedheke engko didandani. Lah ya gedheke diganti kabeh. Gedheke diganti kabeh. Ono tembok. Ya cepet ah. Oh tukange akeh langsung tek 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 ngono kok.